A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Sakmangke syurutul khutbataini utawi pira-pira syarate khutbah loro. Nek rukun khutbah kemarin alhamdulillah, sholawat, wasiat takwa, membaca satu ayat minimal, lalu mendoakan orang Islam laki-laki maupun perempuan. Sekarang syaratnya dua khutbah niku. Syurutul khutbataini iku asyaratun ono 10. Yang pertama at-taharatu suci anil hadasaini saking hadas loro, yaiku al-asghari hadas kecil wal akbari lan hadas gede. Selama khutbah awal sampai akhir, kondisi khotib harus suci dari dua hadas tersebut. Kok seandainya, tapi dereng nate kejadian, bu onok utawa mboten dereng nate nemoni. Kok kejadian, nggih muga-muga gak kejadian nggih. Maksude kula dhewe ya muga-muga gak ngalami. Mulane nek sadurunge khutbah niku ditok-tokno kabeh. Nggih. Dadi jam 9 apa jam 10 niku wis rodok suwe lah, nduk jeding niku rodok suwe. Nggih, dikosongno kabeh. Nggih, isine niku ditokno kabeh, sing rupa angin, sing liyane angin niku dientekno kabeh. Terus pun mangan-mangan rumiyin. Engko ae mari Jumatan lah niku ana Jumat berkah iku. Nggih, niku mantun Jumatan meneh sadurunge Jumatan nambahi amunisi menjero. Nggih. Kok terjadi khotib itu di tengah-tengah khutbahnya, belum selesai. Nggih. Dia batal khutbahnya, ngentut niku batal dan dibaleni teko awal, koyok salat ngoten nggih. Dadi nek batal niku dibaleni teko awal, ya walaupun mboten ceramahe, sing penting wajibe niku alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah amma ba'du, sing wajib-wajib mawon ya. Langsung usikum wa nafsi bitaqwallah. Pun mari ngonten maca ayat wis langsung mudhun mawon. Khutbah pertama ini lho nggih. Usikum wa nafsi bitaqwallah, terus maca satu ayat wal asri innal insana lafi khusrin illa ngonten niku maksude. Mboten kok dibaleni niku terus ceramah maneng setengah jam. Mboten, sing penting rukun niku lho nggih. Mulane khotib niku perlu ngerti rukun khutbah. Sebab kadang-kadang misale didelok jame niku kok mepet. Nggih, kondisine niku butuh cepat. Khutbahe nduk pabrik misale. Nduk lokasi masjid dalam pabrik. Jam sekian niku wis masuk kerja. Ya niku khotibe kudu pinter ngeringkes. Termasuk salate, termasuk wiritane mboten kenek dipadakno karo wiridan nduk masjid kampung. Istighfar ping 3 langsung afdalu dzikri fa'lam annahu la ngoten mawon. La ilaha illallah ping 3 terus langsung donga wis. Istighfar ping 3, la ilaha illallah ping 3 langsung donga. Wis ngonten. Sebab kerjane niki ya wajib. Iso engko Cina enek muring-muring malah dilarang ana Jumatan tambah repot ya gara-gara khotibe. Wah, kalau begini saya bisa rugi. Nggih. Wis enggak dilarang sholat Jumat, lah tambah repot tambah. Boleh leren demo gara-gara khotib sak pabrik demo. Demo polahe dilarang sholat Jumat. Sing salah khotibe. Khotib gak melok kerja ten mriku. Nah. Jadi ngerti rukun-rukune khutbah niku nggih gawe nek kondisi tertentu. Pun harus suci dari dua hadas baik kecil maupun besar. Nggih. Nek misale kesuwen, wah khotibe iki ojo-ojo nang jeding iki kok kesuwen, bisa digantikan dengan orang lain. Anu jenengan tutukno niki khotibe diganti mawon. Nggih, engko pas khotibe nang jeding ternyata ditutuk-tutukno malah suwe. Nggih. Diganti mawon mboten napa-napa. Dalam keabsahan salat Jumat lho nggih. Dalam keabsahan salat Jumat itu tidak masalah. Wah khotibe nang jeding iki engko pas suwe ganti ae. Nah. Yang kedua, wat-taharatu lan yo wajib suci anin najasati saking najis. Nek niku wau hadas. Hadas itu seperti yang sering disampaikan, kotoran yang tidak nampak. Nggih. Wong wis mandi nggih, bersih, rapi niku nek hadas mboten kelihatan. Masih ngentut ping 17 mboten ketara. Beda nek najis niku srit ngonten mawon lho, kok pesing. Nah, karena najis itu kotoran yang nampak. Dan kotoran yang dimaksud adalah kotoran yang dilarang di dalam sholat. Nggih. Sebab enten kotor tapi tidak dilarang di dalam sholat karena tidak masuk kategori najis. Nggih. Kena tinta misalnya, baju putih kesiram tinta, ya kotor. Tapi itu tidak menghalangi untuk dibawa ke dalam sholat. Wonten nggih. Dadi sing dimaksud kotor yang nampak itu kotor yang dilarang dibawa di dalam sholat niku najis. Fil thaubi ing dalem dodote bajune, baik najis di bajunya khotib niku, wal badani lan badane, wal makani utawa panggonan sing diincaki sing dilungguhi niku. Nggih. Misale moro-moro enten ayam, pitik utawa kucing dadak buak najis nduk ngene mimbar. Lah niku ya kudu cepet disuceni. Nek ngertine wis jange Jumatan wis mepet, ya wis dilemeki karpet napa sajadah ngonten. Hukume dadi makruh. Tapi sing penting khotibe mboten ngincak utawa masih mboten nduk mimbar lah, mboten napa-napa sing mosok khutbah kudu nduk mimbar. Mimbar itu kan ndak wajib, ya. Jadi nek suatu ketika misalnya darurat nggih muga-muga gak terjadi niki. Bahasan ilmu niku ngonten. Ya bisa khutbah itu di samping ngenten iki, wis gak perlu nduk ndukur mimbar. Mimbar niku mboten wajib. Nggih. Bisa khutbah sambil berdiri di tempat manapun. Nggih. Perlune mimbar niku kan cek dukur, cek ketok. Mulane mimbar-mimbar ten Arab niku dukur-dukur. Nek mimbar nduk Indonesia niku ndek-ndek. Wis tiga tingkat ngenten mawon. Nek mimbar ten Arab niku dukur-dukur. Nggih. Wal badani wal makani, baik di bajunya ndak boleh ada najis, di badannya juga ndak boleh ada najis. Najis niki baik mukhafafah, mutawasitoh, apalagi mughalladho sama. Bukan berarti nek mukhafafah wis gak apa-apa wong ngatasi mukhafafah, tetep mboten angsal. Mukhafafah itu kan ditinjau cara mensucikannya. Nek najisnya sama, sama-sama najis, sama-sama ndak boleh dibawa di dalam sholat, termasuk di dalam khutbah. Disebut mutawasito, mughalladho itu karena cara mensucikannya saja. Status najisnya sama. Oke. Jadi ringan itu ringan cara mensucikannya. Nek najisnya sami mawon, padha najise, najise asu kali najise ayam, najise menungso niku sami, sami-sami najise. Disebut mughalladha itu cara mensucikannya saja. Nek kadar najisnya nggih sami. Sama-sama najis. Lah waktu nyuceni sing beda, nek najise sama, waktu nyuceni sing beda niku kudu ngerti ten mriku. Sehingga anjing niku ndak selalu dijadikan tersangka sing paling dibenci ngoten. Padahal menungso ya duwe najis dan najis itu sama. Yang ketiga wasatrul aurati. Jadi nek misale terjadi niku najis nggih, terjadi misalnya di tengah-tengah khutbah. Nek ten mriki aman, kados ten Istiqlal utawa enten ten Buduran niku masjid niku konsepe niku terbuka. Nggih. Dadi manuk emprit, manuk-manuk niku saged sliwar-sliwer mlebu metu ngoten. Karena konsepnya niku terbuka. Lah enten nah masjid koyok ngoten niku nggih. Lah yang seperti itu seandainya terjadi khotib tengah-tengah khutbah tiba-tiba ada burung masuk terus ceplok. Nah niku kari lugure ten pundi? Nggih. Nek lugure nduk sarung ya sarunge niki dicopot sebelum melanjutkan khutbah. Nggih. Nek nduk ngene kantore masjid niku nyediani sarung, nggih langsung ganti menjero. Nggih. Hadirin mohon maaf kena najis, saya mau ganti sarung dulu. Ditinggal ngoten menjero. Nggih. Nek khotibe rangkepan celana ya wis dicopot ngoten mawon, dilempit dipinggirno sekirane mboten nggarai najis masjid, taruh di tempat yang aman, dilanjutkan lagi khutbahnya. Soale nek ten nggone napa khutbah nggih, nek ten nggone khutbah niku gerakan-gerakan niku mboten, gerakan niki lho ganti sarung nggih, niku tidak menjadikan napa batale khutbah, beda kali salat. Nggih, sehingga gerakan ndekek sarung niku mboten pengaruh bagi perjalanan khutbahnya, sehingga tidak perlu mengulang dari awal. Beda kali ngentut wau, hadas wau. Nggih. Beda kali hadas wau. Sing penting tidak lama. Nggih, karena mualah niku wajib. Nanti enten ten mriki. Oh, wingi nggih. Mualah. Nah, niki mangke enten. Nah, ten syarate niki. Karena mualah niku wajib. Jadi antara nyop kenek najis niki gawe pengetahuan mawon, mudah-mudahan ndak terjadi nggih. Nek kenek surbane ya surbane langsung didekek ngonten, mboten perlu ganti surban, wong surban gak wajib. Mulane wau nek sarunge dheweke rangkepan celana ya dilepas saja. Nggih, ndak apa-apa khutbah sambil pakai celana kan mboten napa. Sing penting wajibe kan nutupi aurat. Nggih. Kalau beliaunya pakai jas, jerone niku takwa, jasnya dilepas. Niku nek misale kenek najis. Nggih. Dan antara berhenti khutbah melakukan gerakan niku tidak dihitung lama. Tidak dihitung lama niku nggih biasane nek ulama niku ngitung salat 2 rakaat. Nggih. Salat 2 rakaat gak sampai sak suwene salat 2 rakaat. Niku dianggap sebentar. Tapi nek suwene niku sampai ngelebihi salat sunnah 2 rakaat, lah niku dianggap lama, terputus. Kalau terputus ya diulang dari awal. Karena mualah itu nanti wajib. Nek gerakan ganti sarung, ganti niku mboten dihitung. Ndak apa-apa. Iya. Tapi lama jedanya itu yang ndak boleh kurang dari, ndak boleh lebih dari sholat sunnah 2 rakaat. Bon, niku yang ketiga nutupi aurat. Nggih. Khotib harus nutupi aurat. Nggih. Tapi nggih mimbar ngenten iki nggih enak. Nek mimbar sing ketok ngoten niku rung kok. Lho, khotibe iku kok bajune bolong misale. Nggih, pas kencenge pupune bolong. Lah niku kudu dielingno. Nggih. Dibisiki, Pak Khotib, baju jenengan bolong gak rangkepan. Karena khotib itu termasuk syarat ketika beliau khutbah itu harus juga sambil nutupi aurat. Sami kali koyok salat niku. Nggih, auratnya harus tertutup. Beda dengan niki sing ngrungokno khutbah. Dadi sing ngrungokno khutbah niku misale pas medhongkrong ngenten dadak ketok pupune ngenten misale nggih. Niku tidak batal, tidak terkait dengan Jumatan dia. Nggih. Jumatan dia itu nanti terpengaruh batal tidaknya ketika sholat. Jadi wong jamaah niki nggih, jamaah niki nek misale pas khutbah ketika beliau-beliau itu mereka mendengarkan khutbah terus kebuka aurate, misale gatel terus kelambine dikukur, bajunya diangkat ngenten terus kan ketok udele misale nggih ya. Di tengah-tengah khutbah niku tidak masalah, mboten terus lho Jumatanmu gak sah lho. Mboten, karena mereka niki mboten sedang khutbah, tidak dituntut ketika mendengarkan khotib khutbah itu dalam keadaan menutupi aurat. Tapi nek batal wudu ya pumpung durung salat nggih, ndang wudu. Nggih, ndang wudu dan tidak terpengaruh juga terkait dengan salat Jumatnya jamaah niki, makmum niki. Paham nggih? Jadi umpama tengah-tengah khutbah sinten jamaah niki batal ya tinggal wudu saja dan Jumatannya sah. Tidak perlu diulang, Pak Khotib, diulang khutbahnya dari awal saya batal. Nggih mboten wonten, gak mari-mari kok ngentat-ngentut ae sak masjid. Nggih. Tapi kalau khotibnya harus diulang dari awal kalau hadas. Nggih. Ya, mudah-mudahan ndak terjadi. Nutupi aurat. Nggih. Nek ngenten iki kadang nggak kelihatan umpama, tapi yo jarang lah nggih, mosok khotib terus ketok aurate niku nggih, lali gawe sarung sing bolong gak rangkepan pisan. Rumiyin enten yai nate cerita, pun sedo beliau. Budal khutbah karepe njupuk surban, keliru kudunge bojone. Jadi pas nduk ndukur mimbar, pas sudah berdiri di atas mimbar niku baru sadar, ternyata sing glantung niki nggih duduk surban, padha ijone, dikira surban ternyata kudunge bojone. Lho, kok ana ronce-ronce niki, ternyata saking kesusune ta napa ngoten. Wis kadung nduk ndukur mimbar. Dilepas ya tambah konangan, wis paling wong-wong gak merhatekno nggih. Wong aku teko omah ya gak merhatekno kok. Nggih. Dan tidak mempengaruhi keabsahan khutbah. Paling ya isin ngono lho, khotib iki kok kudunge bojone sing digawa. Termasuk syarat khotib nggih. Syarat khotib niki juga berlaku bagi selain sholat khotib Jumat lho nggih. Semua khutbah di dalam sholat-sholat yang lain niku untuk sah dikatakan itu sebagai khutbah niku nggih memenuhi syarat niki. Yang keempat adalah wal qiyamu alal qadiri. Nggih. Lan jumeneng ngadeg, harus berdiri khutbah itu, tapi alal qadiri, ing atase wong kang kuwasa. Artinya seandainya niki terjadi khotib itu di tengah-tengah khutbah itu beliau merasa tubuhnya niku sakit misalnya, beliau boleh melanjutkan khutbahnya sambil duduk. Nggih, tinggal ngomong mawon nduk ngene, "Hadirin, cek gak dadi fitnah nggih ya. Mohon maaf hadirin, saya kepalanya agak pening. Saya melanjutkan khutbah sambil duduk." Wah, niku mesti dadi pembahasan niku. Sah apa enggak ngono niku? Lah niku nek gak ngaji repote ngonten. Nggih. Khotibe kudu jelasno sah. Nggih, ngonten cek gak nggarai kasak kusuk jamaah niku. Karena kalau memang tidak mampu, khutbah bisa dikerjakan sambil duduk. Cuma nek ket awal supaya ndak jadi fitnah, koyok gak ono khotib liyane ae lah, misale ngonten ya. Kalau dari awal yo jangan memaksakan, berarti sedang sakit yo mosok wong loro dipaksa khutbah. Ya sakno kok malah mati nduk ndukur mimbar ya napa. Nggih. Atau misalnya memang dikehendaki niku misalnya Mbah Yai sepuh, terus kepingin jamaah niku sing khutbah tetep Mbah Yaine misale, nggih disediani kursi roda atau bagaimanalah sekiranya tetap khutbah boleh meskipun sambil duduk karena memang tidak mampu. Sama seperti sholat. Nggih, sholat itu kalau memang tidak mampu berdiri, nggih, boleh sambil duduk. Nggih. Cuma bedane nek nduk sholat niku disebut rukun berdiri niku, tapi nek nduk ngone khutbah niki masuk syarat, mboten masuk fardhu wingi niku mboten. Nggih, niki masuk syarat. Yang kelima, sebab khutbah niku sing penting isinya. Nggih. Sehingga berdiri itu bukan bagian yang dituju di dalam khutbah. Beda kalau sholat. Sholat itu gerakan berdiri, posisi berdiri, posisi rukuk, posisi sujud, duduk, tahiyat, itu yang dituju, maksudah. Nggih, rukun sing maksudah. Al-arkanu al-maksudatu. Tapi kalau khutbah itu yang dituju adalah nasihatnya. Materi khutbahnya, isinya niku. Perkara khotibe niku ngadeg utawa longgo niku bukan yang dituju. Mulane gak dilebokno fardu. Tapi dimasukkan syarat. Syarat itu kan kewajiban di luar praktek. Nek niki praktek salat, berarti di luar praktek salat. Kalau khutbah, berarti di luar praktek khutbah. Artinya bukan yang membentuk ibadah khutbah itu. Yang membentuk ibadah khutbah niku nggih alhamdulillah, solawat, wasiat takwa, ayat dan doa niku. Sementara berdiri nutupi aurat niku dianggap bukan isinya, bukan konten materi dari khutbah niku. Khutbah nggih nasihate niku. Nah, niku napa kok beda? Nek nduk salat berdiri niku masuk dalam rukun, tapi kalau di dalam khutbah berdiri niku masuk syarat. Niki kayak tambahan pengetahuan mawon. Nggih. Pun yang kelima, wal julusu lan lungguh bainahuma ing dalem antarane khutbah pertama dan khutbah kedua wajib niku. Walaupun sudah dipisah antara khutbah pertama dan kedua dengan jeda diam, tapi posisi khotib tidak duduk, nggih ngonten niku mboten sah karena syarat khutbah tidak terpenuhi. Kudu lungguh, dan duduknya niku fauqa tumakninatis sholati, sak ndukure suwene tumaknina ing dalem salat. Nggih. Cara tumaknina di dalam salat kemarin itu 2 detik. Subhanallah. Kan 2 detik niku. Berarti niku ya 3 detik niku wis cukup. Tek tek tek. Biasanya nek nduk masjid-masjid niku, supaya khotib itu betul-betul dinyatakan tumaknina saat duduk, diselingi dengan Allahumma sholli wa sallim. Nah, Bilale niku solawat ya. Niku gawe ngontrol khotib ini. Mulane Bilal niku jangan baca solawat kecuali melihat khotibnya sudah duduk. Nggih. Khotibe sik tas meneng, durung lungguh, wis disolawati. Kuwatire khotib sik tas lungguh, dek solawate wis mari, langsung ngadeg, padahal belum tumaknina. Niku lho nggih. Dadi Bilal itu perhatikan. Jangan mulai solawat kecuali khotibnya itu sudah kelihatan duduk. Nah, niki mulane digawe rodok bolong-bolong niki kan ketok. Nggih. Nah, khotibe wis lungguh. Begitu duduk, solawat. Selesai solawat wis niku jelas di atas tumakninanya solat. Wong solawat niku ndukure subhanallah. Nggih. Allahumma salli niku mawon wis tumaknina niku. Wasallim wis ndukure. Wa barik wis tambah ndukure malih. Napa malih ditambahi wa ala ali sayyidina, wis tambah ndukure. Cukup pun. Kadang-kadang ten nggone, kalau di Arab niku mboten enten selawat ngoten sebagian tempat niku. Lah, niku khotibe dikongkon maca qul huwallahu ahad. Nek nduk kitab-kitab niku. Tapi nek ten mriki enak, enakan maca selawat nggih. Selawat niku didekek ten pundi-pundi, nduk acara napa niku pas ngoten lho nggih. Jange adzan selawat niku nggih pas. Nggih. Napa mawon niku dibarengi selawat niku pas. Mboten keliru maknane nggih. Mboten keliru. Selawat niku diwaca ten pundi mawon mboten ana sing keliru. Nggih. Pun. Jadi tumakninah ketika duduk itu dengan tumakninah yang lebih lama daripada tumakninahnya sholat. Yang keenam, nah, kecuali nek wau niku khotibe niku posisinya dari awal sudah duduk. Ya. Nek khotibe berdiri niku untuk memisah khutbah pertama dengan khutbah kedua kan duduk. Lah, nek khotibnya duduk dari awal. Nggih. Memang beliau ndak mampu, tapi jamaah menginginkan, akhirnya beliaunya tetap didapuk dari khotib. Dengan posisi sambil duduk. Niku memisah khutbah pertama dengan khutbah kedua bagaimana? Dengan cara diam saja cukup. Nggih. Nek kepingin supaya jelas ya kalian dingkluk ta kalian nopo ngoten. Tapi mboten wajib, diam itu sudah cukup. Mboten perlu terus ganti ngeleset ngoten misale ya. Polahe khutbah niku karo lungguh, berarti pemisahe kudu berbaring ya, dijungkir kursi rodoe, nggih mboten. Jadi dengan cara diam saja sudah cukup. Nggih. Seandainya khotib itu lupa untuk duduk, nah niku tugasnya Bilal niku. Iya. Ngandani khotib supaya duduk. Khutbah pertama kok sik tetep ngadeg gawe khotib niki. Iya. Dadak moro-moro mulai khutbah kedua. Lah niku lho, niku bagus niku, enten solawat niku bagus. Sehingga khotib itu kalau belum disolawati berarti belum ada pemisah antara khutbah pertama dengan khutbah kedua, dan itu sekaligus mengingatkan. BE terjadi nggih, khotib niki pikirane kathah nggih. Selesai khutbah niku terus sik tenger-tenger ngadeg mawon. Bilale yo gak solawat-solawat. Nah niku kan ngelingno khotib. Lho kok gak solawat-solawat? Loh iya aku durung lungguh. Nah niku khotibe ngenteni solawat, polahe kulino ono solawat antara khutbah pertama kedua. Dia menunggu solawat kok gak solawat-solawat suwene. Loh iya aku lak ngadeg iki. Wah pantesan gak solawat-solawat. Wong aku posisine sik ngadeg. Niku mulane wau Bilal itu jangan membaca solawat kecuali khotibnya sudah duduk terlebih dahulu. Niku kadang enten khotib ndeleleng ngonten niku nggih. Tagihane pas kathah khutbah ngadeg kae mari khutbah pertama wis napa nika aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Sik tetep ngadeg mawon gak lungguh. Nah niku Bilal mulane solawate jangan kecuali khotibnya sudah duduk. Biar khotibnya enggak paham. Kok dimulai khutbah yang kedua tanpa duduk, Bilale ngadeg bisiki jenengan dereng lungguh. Nah niku nggih. Dadak moro-moro diterusno khutbah kedua ya. Alhamdulillah lho, durung lungguh kok alhamdulillah. Bilale maju bisiki jenengan dereng duduk. Oh iya. Nah, niku khotib mulane nggih kudu ngerti ngenten iki, wani khutbah gak ro ilmune ngenten iki gawat nggih. Gak lungguh lak gak popo sih ngoten. Dielingno tersinggung. Bantah sak kenek-keneke. Yang keenam wal muwalatu lan mualah, nuli-nuli, berkesinambungan, tidak ada jedah atau pemisah yang lama. Bainahuma ing dalam antarane khutbah pertama dengan khutbah kedua. Nek duduke wau kesuwen, nggih, dadak lungguh niku suwe, khotibe goleki catetane gak nemu-nemu. Nggih. Gak apal aku khutbah kedua iki Arabe ya opo iki misale. Goleki diutek-utek klambi sak ndukur sak nisor kanan kiri, nduk sarunge diraba-raba. Suwe sampe niku wau. Di atas napa tumaknina napa salat sunnah 2 rakaat nduk ndukur iki suwe ngenten iki mboten angsal. Nggih. Kalau terjadi malah khutbah sing pertama wau kudu diulang. Nggih. Kalau terjadi khutbah pertama tadi harus diulang. Karena antara dua khutbah ini disyaratkan. Nek nduk wudu sunnah. Tapi kalau di dalam Khutbah dan salat, salat Jumat niki terutama. Soalnya nek salat Id niku umpama jenengan damel paket sing gak atik khutbah niku juga sah sebagai salat Id, tapi salat Id yang tidak sempurna. Tapi sudah bisa disebut salat Id. Nanti dijelasno rumiyin. Salat Id niku enten tiga modele. Ada yang komplit dengan khutbah dan salat. Salat dulu terus khutbah. Ada yang nopo, salat saja. Nggih. Ada yang salat saja dengan tujuh kali takbir setelah takbiratul ikhram dan lima kali takbir setelah takbir bangun dari rokaat yang pertama. Ada lagi yang ketiga niku salat Id hanya dua, niki jamaah, sing kedua niki dengan jamaah tanpa khutbah niku ya iso diarani salat Id. Nggih. Mulane wong-wong niku kan enten nggih, wong sing salat Id niku pas khotibe munggah niku malah mulih. Itu mereka bisa disebut, tapi niki pun disampaikan nang wong-wong kok mulih kabeh ya. Wah, nek wis iso diarani salat Id, aku ya mulih ae. Ya tidak sempurna, cara praktek salat sunnah Idnya itu tidak sempurna. Tapi mereka sudah bisa disebut sebagai salat Id. Nggih. Dan yang ketiga niku dilaksanakan sendiri di rumah. Tidak berjamaah. Niku juga bisa disebut sholat Id. Dadi ibu-ibu niku sing ndok omah misale kerepotan gak iso budal nduk masjid karena sesuatu hal, pun sholat Id nduk omah mawon sendirian, tapi otomatis gak usah khutbah lah, ijenan nduk omah khutbah lapong ya. Nggih. Sholat sunnah sendirian itu juga bisa disebut sebagai sholat Id. Niku sunnah niku ngoten. Sunnah niku ausa'u minal fardi. Sunnah itu lebih fleksibel. Sehingga pilihan-pilihan seperti itu dibolehkan. Nggih. Dibolehkan. Bisa disebut sebagai sholat Id meskipun kadarnya berbeda dengan yang sempurna pasti niku. Tapi dibolehkan. Kalau dalam sholat fardu wajib berdiri, sholat sunnah sambil duduk kan sah. Meskipun mampu niki. Sholat sunnah mampu berdiri, lalu beliau memilih duduk, niku nggih sah. Nggih. Tapi niki khusus gawe sing ngaji-ngaji mawon, jenengan viralno kok wong terawih lungguh kabeh mangke nggih. Wah, nek padha sah lungguh ae. Tapi betul sah memang. Meskipun kadarnya berbeda. Pahalane nggih aja njaluk padha. Nggih. Cuma nek memang daripada gak salat, nggih lebih baik salat sambil duduk meskipun niku mengurangi pahala. Salat sunnah lho nggih. Salat sunnah, sekali lagi salat sunnah. Waktu ten Mesir niku, Syekh Muhana niku, ten Al Muqattam niku ngaji Ihya Rebo niku. Niku salat qobliyah Isya dengan ba'diyah Isya. Nggih. Kula niku nek ana kiai mesti ulama mesti kula amati gerak-gerike, terutama seputar salat, ngaji, isine ngaji, terus carane awal mulai ngaji sampai ngakhiri ngaji niku punya karakter masing-masing niku. Syekh Muhana niku salat sunnah qobliyah nggih. Salat sunnah qobliyah niku rakaat pertamanya niku duduk. Rakaat keduanya berdiri. Salat sunnah niki. Dadi dua rakaat niku sing rakaat pertama niku duduk, sing rakaat kedua niku berdiri. Mangke ba'diyah nggih, ba'diyahnya niku beda lagi. Ba'diyah niku rakaat kualik nggih. Nggih. Nggih bener. Ba'diyahnya niku rakaat pertamanya niku berdiri, rakaat keduanya ganti duduk. Ya napa Kualik. Sing qobliyah niku rakaat pertama berdiri, rakaat keduanya duduk. Oleh sambil menunggu qomat. Jadi ketika salam niku posisinya duduk, wis mboten ngadeg malih, sambil nunggu. Nah, ketika ba'diyah niku rakaat pertamanya yang duduk, mulai mantun salam salat, terus mulai ba'diyah niku tidak perlu berdiri beliau. Nggih. Ketika selesai salam Isya niku, ketika mulai sholat sunnah ba'diyah mboten perlu berdiri. Nggih. Nah, sehingga langsung takbiratul ihram, terus baru rokaat keduanya yang berdiri. Diwalik ngoten nggih. Nah, niku. Itu menunjukkan bahwa niku mulangi santri-santri nih ngoten nggih. Mulangi santri-santri ini nek sholat sunnah itu boleh sambil duduk. Niku poinnya niku ten mriku. Pun. Termasuk niki wa bainas sholati lan muwalah antarane khutbah dengan sholat. Habis khutbah dua niku terus harus segera sholat. Mulane mudhun teko mimbar niki nggih langsung nang nggone paimaman salat niku. Nggih. Mudhun teko mimbar niki langsung nang nggone paimaman salat. Mboten oleh terus, "Hadirin, santai dulu nggih." Nah, niku mboten oleh. Pun wa antakuna wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali enten sing ditangletno, monggo. Sampun? Nggih. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.